Matur nuwun. Saking pundi Pak Atemadi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak Atemadi niki kopi niku. Matur nuwun. Saking pundi Pak Atemadi. Dalam Dalam pundi. dalam doang. Wah, nitih apa niki wau? Sepeda motor. Uduk. Kabare pripun? Saya. Alhamdulillah. Niki monggo, Mbah. Pisang dipun tengkin terapi, dipun dahar. Rak sehat to, Mbah? Niki napa, Mbah? Kastol yang peniki jenengan. Tasbih. Kagem napa? Lagi wiridan. Wiridan. Kita Mbah dengan cara niki. Betul. Takoyo nyekel HP mawon iku. Niki pantune pun napa, Mbah? Nembe dilo. Dilo. Dilo iku anteng. Dilo. Pun ngaku ping pinten, Mbah? Oh, mboten diampun ya, Nek. Waton. Boten bon. Nggih, pun matur nuwun, Mbah. Pandungane nggih, Mbah, nggih. Betul.